Para kadang sederek, sugeng pepanggihan malih kalian kula pun sugeng adibidaya saking padepokan wong agung warga orang arah arep gugat marang Gusti Singakeri Surabaya. Anenggih papan bilenggahipun para kadang sederek ingkang kaiket wonten paguyuban karawitan tuwin campur sari sari laras Citranada Surabaya. Wonten kaledangan menika mugi kasantosan karaharjan tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan dalasan kula awit sih nugrahanipun Gusti ingkang Maha Welas. Semoga para kadang sederek dalasan kanca ruang ingkang milenggah wonten papan pundi kemawon kula jak sesarengan sinau nembang mocopat megatro duduk uluh sabrang laras lindru patet songo. Tembang menika dipun urat wonten buku limpat nembang mocopat anggitanipun S. Padmasukaca ingkang dipun terbitaken kalian penerbit Trimurti Surabaya rikala angka taun 1956. Serambahanipun laras lindru padhet songo. Rojinem mo lu rojinem mo mo nam ji ro lu mo nam ji ro titi larasipun ji ro ro ji ro ji nam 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 mo nam ji nam ji ro nam ji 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 mo nam ji ro nam ji nam ji nam mo ro ji ro nam ji nam mo mo lo ro mo nam mo lo ro ji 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 lu mo mo lu ro mo mo lu ro lu mo ji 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 ro lu ro ji nam mo. Cakepanipun cakepan menika kula petik saking serat Sabdo Jati anggitanipun Raden Ngabehi Rangga Warsita. Ayo pekat ngutia rangeng budya margane suka basuki timen luar kanki sing panggawe sisip ingkang tabah
ta. Melapum
ana ning ing ati temah wuru kabeh turon mring pamerti reputyayu ayuneng tias cepat kuping kinepo panggawe rusuh lali pasihaning Gusti kinuntingnya koyo mercon. Makaten prokadang sederek anggen kula ngajak panjenengan sinau nembang mocopat megatruh duduk wuluh sabrang laras lindru padet songo. Mugi kemawon kanthi pamacan titi laras dalasan cakepan nempo do kolowau saged dipun damel ancer-ancer kangge sinau piyambak wonten dinten tembe saking padepokan wong agung warga orang ngarah arep gugat marang Gusti Singokeri Surabaya ing wusana kula aturaken sugeng pepisahan salam seger waras Gusti Kang Maha Mirah tansah paring berkah nuwun.